Ruhara gara-gara angru beda tembung prasetya wis musna kasetyan ilang bareng lakune jaman kang kebak ing kacintrakan kidung serating jalma rubuh mung karana lamise wanita jare wanita papan paraning rasa asih lan setya jare putri iku dadi panuntuning tresna suci kang tuwuh sajroning sanubari nanging tresna kadya toya lan wisa toya bisa anyeger rasa wisa bisa karya bubrahing raga nalar bisa buyar angen-angen rusak merga ngoyak ing katresnan ginurit sanggit lungit jalma putra Dewi Hawa raga papa jiwa raga angidam brangta kadya kembang kang siniram daru beksi angleledha anggoda andum sari sak marga-marga maweh leburing gubuk penceng tuwa pertapan jati srana kang nedeng ngiyupi si kombang kang layu ngelak kobaring asmara tumetesing banyu katresnan kang awoh kanestan tetese banyu ramban kang awoh kacilakan Om awik nam hastu nama sidam garwaku sing banget ndak tresnani renuka sumurupa bejane wong bangun bebrayan iku ora amarga kahanan sing sarwa turah tak baleni sepisan meneh kabejane wong urip bebrayan iku ora mung merga kahanan sing sarwa turah kahanan melarat utawa sugih mono dudu dasar kanggo nggayuh kabejan lan katentreman jernyatane kabeh wis padha ngerti yen sejatine babakan kuwi mung gumantung ana rasa panarima awit apa awit perkara kahanan lair kuwi bisa digayuh sak titahe aja nganti ngangsa mula yen ora kedunungan watak sabar lan narima banjur owah gingsir sing dadi pikire satemah ora bisa langgeng lan lestari anggone padha jejodhoan yayi
Inggih Kakang Panemban. Kakang Panemban Begawan Risanggeni ingkang minangka guru laki kawula. Ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene siang pantaraning ratri kula tansah dipun tuduhaken dhateng margining kabecikan. Iya. Ngene yo Yayi. Pun Kakang iki tinitah dadi wong lanang. Dene Yayi Renuka tinitah dadi wong wadon. Omah-omah kuwi wajib tumrape wong urip, wong lanang kang dadi ratune, wong wadon kang dadi patihe. Kalamun den ibaratake pusaka kaya duwung lan warangkane. Penggawean sing dikersake kelawan ratu kudu dirembug lan ditindakake kelawan patihe. Lamun ratune masesani, patih ingkang mranata lan ngawruhi sak wewengkone Renuka. Nuwun inggih Kakang Panemban. Renuka, ing pertapan Jatisrana kene aku kelawan Siadi wis anak-anak loro cacahe. Ya kuwi Suwandagni lan Jamadagni. Marem-mareme wong kang wis bangun bebrayan kuwi lamun ta wis pinaringan wujute momongan. Mula Renuka, mula gula wentan putramu kekarone nganti dewasa ya Yayi, Yayi Renuka. Pandhita Karya wangsit Bindha Gombang ngajaping tawang susah angin ngending kene miang kaliyeng kangkung wekasane langit Jaladri isine bumbung wong-wang lan gigiring punglu Kakang Panemban, kewajibanipun ibu inggih namung anggula wentah wiji ingkang sampun katitepaken wonten jasad kula. Ingkang babaripun putra paduka kekalih menika Panemban. Ya syukur yen to pancen kaya mangkono Yayi. Mong bae pun Kakang nyuwun ya bojoku Renuka. Pun Kakang nyuwun ing antarane lati lan pakartimu kudu jumbuh ngawiji dadi siji. Tegese yen kandha iya ya iya, yen kandha ora ya ora. Kenang apa pun Kakang kandha kang kaya mengkono awit wis ana sawetara wanci iki pun Kakang Risanggeni ngrasakake kaya ana ganjelaning atiku kang ora bisa diucapake lan diwedharake. Embuh perkara apa panjenenganing sun ya durung dungkap Renuka? Inggih Kakang Panemban, sajake iki wis titi wancine manembah marang Hyang Agung. Luwih dhisik aku bakal manjing ana sanggar pamujan
sing tak sesuwun muga-muga ora ana mendung kang anglimputi pertapan Jati Srana kene. Satemah pertapan kene sing ana mung tembung ayem lan tentrem. Nuwun inggih Kakang Panemban, sugeng nderekaken Kakang Panemban. Anggenipun badhe manjing sanggar pamujan manembah mring Gusti ingkang Maha Wikan. Sabantu pahyune ngalah ya tumilah mangolah ilmu bangkit bangkit mikat renang ukut ukut aning jiwa langkong Bathara ya jagat pangestungkara sajake Kakang Risanggeni wis krasa yen to aku renuka ndarbeni tumindak ingkang singlar saka kautaman nanging Kakang sing gedhe pangapuramu ya Kakang nggonku tumindak sedheng marang priya liya ya mung merga nggonku ora entuk jatine pemarem saka panjenenganmu Kakang Begawan Risanggeni bares wae Kang bojomu iki wis ora puas karo kowe ana priya liya sing siyang pantaraning dalu bisa ndadekake aku antuk jatining pemarem ana priya liya sing iso marake renuka atine luwih ayem luwih tentrem sepurane sing gedhe ya Kang aku turung bisa dadi bojo sing apik tumrape Kakang Begawan Risanggeni
Renuka. Sapatemon iki pancen sing ndak karepake biyo. Sepira ta kapange penggalihipun Kakang awit wis sawetara suwe ora ketemu klawan jeneng sira wong ayu. Piye? Kahanan omah ra aman to? Bojomu ning ndi? Tanggapan? Mboten. Punika nembe mapan wonten sanggar pamujan nembe ibadah marang Hyang Agung adatipun nek wis kadung ibadah dangu sanget. Ya, tutukno dhisik wong ayu. Kaya macan luwe blerak sempal lembehane dadi lan pantese hangan diko arum kumepyarak katon wajane teledok sare amimbui nguciwate kang pindho mosnika saepa entai ing panggoda santosa terus lahir batine. Yayi Renuka. Sapa wonge sing ora bingleng-klenghang lelamong nyawang citraning wong ayu Renuka? Wiwit pucuk rambut nganti jejempol suku. Babar pisan ora ana getek cacate. Nggih. Kula inggih kapang sanget kaliyan jengandika Kakang Adipati Citrarata. Iya. Mumpung ana wanci kang prayoga, mumpung ana wektu kang mironggan. Ayo wong ayu. Turutana brantanipun Kakang. Nyuntak rasa kapang lelumban ing samudra katresnan. Sumangga kula dherekaken Kakang Dipati. Ayu tenan kowe Renuka. Seger sumyah polatane sumringah. Kelegan atine bungah cocok lawan pengarep-arepe saka ngomah. Eling-eling. Eling-eling Punggawa praja ingkang senengane golek wong wadon lanyah. Mila direwangi ndelikke dhuwit ana kopiah. Dupi wis ketemu karo wong wadon sing diarah sigra kinanti mlebu omah. Sing wadon mung pasrah sumarah ngladeni wong lanang sing kakean pulah. Sang handek ngomelati tan wandi pinarti bloko
katurnan kang hambek juti Yuh jane dedeg pengawak panjenengan inggih mboten sepinten to nanging kok tandang grayange ngedap-edapi ngaturaken panuwun nggih Kakang Kakang Adipati Citrarata ingkang sampun tresnani kula renuka lair trusing batin mboten ketang sewulan pisan panjenengan mesti tilik dateng mriki satemah kula angsal jatining pemarem awit carmas mara kalian jengandika Kakang Adipati aja kuwatir rasamu cah manis pun Kakang ora bakal lali kelawan Siadi nyatane ya mung sliramu renuka kang bisa gegem atine pun Kakang wong wedok kok ayune kaya ngene wis pun Kakang tak pamit dhisik ya cah ayu cah manis ayuku cantiku senukku hai sajake mburimu kae ana dayoh sajake mburimu kae ana tamu ditampani di jagongan dhisik pun Kakang pamit ya wong ayu nggih sugeng nderekaken Kakang Dipati Loh Kakang Panembahan jagat Dewa Bathara ya jagat Pramudita iki jan-jane gek lakon apa tinemune iki to jebul sing dadekke sawetara wektu atiku ora bisa tentrem atine risanggeni ora bisa jenjem jebul bojoku wis singlar saka angger-angger singlar saka aturaning agama lan aturaning negara oh renuka kowe kuwi bojoku dene kowe isih ngladeni wong lanang liya renuka tinemune jebul wiwit biyen nganti saiki aku mung ngopeni aku mung ngragati wong wedok sing kendho kembene cok lonte yen arep nesu-nesu mbok pegat aku ya gelem wong wedok ki ora butuh dikayani tok ning ya butuh dikeloni barang. Arep nesu-nesu wae Kakang. Sewaka
jilangenira sang nahar bakti lampah hira alon ginarabak badaya yuwarna nira Iwang suksma mangadili nuwih mugi payungana marang jagat njati srana. Aduh sinuwun jimat pengayoman kula sanget boten nginten bilih paduka sinuwun Kanjeng Koko Prabu kepareng rawuh wonten ing pertapan Jati Srana. Sepinten to bombong bingaing ingkang rayi langkung rumiyin kula ngaturaken sembah pangabekti mugi konjuk wonten sahandhap pepada paduka Kanjeng Koko Prabu miwah sinugata ing panglingga murda rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Alah ya jagat ya dewa ya bathara iya sembah pangabektine Yayi Risanggeni ndak tampa agawe bombonging rasa ora liwat pangestunipun Kakang wae tumuli tumrapa marang jeneng para Yayi Risanggeni. Nun inggih dahat pamundi kula
Dahat pamundi kula hingga jimat paripih mugi andayanana katentreman sumrambah kulawarga ing Jatisrana mriki. Duh Koko Prabu. Koko Prabu, mboten mantra-mantra paduka ingkang kepareng rawuh dhateng pertapan Jatisrana prasasat dewaning kabahagian ingkang ngarsa ambabar karahayon. Ingkang mekaten sepisan malih kula ngaturaken panuwun. Duh Koko Prabu. Iya Yayi. Yayi Risanggeni tiba sepadha-padha. Saksampunipun asat punang riwe tumata punang huswa. Keparenga paduka njeng Koko Prabu enggal paring dawuh menggah rawuh paduka njeng Koko Prabu mapan wonten ing pertapan Jatisrana mriki. Yayi, pun kakang iki rumangsa mongkok Rama Prabu biyen kagungan putra loro cacahe ora ana liya ya mung pun kakang kang saiki dadi ratu ana negara Maespati jejuluk Prabu Heryawadi. Tah, putra keloro ya kuwi jeneng sira Yayi Risanggeni. Dene si Yadi ya duwe putra loro cacahe uga mijil kakung kaya dene nunggak semi klawan Rama Prabu biyen. Ora liya anakmu ya kuwi si Suwandagni lan Jamadagni. Yayi Begawan, walien rasamu Yayi Risanggeni. Nadyan si Yadi jinejer dadi Brahmana. Nadyan Siadi jinejer dadi Brahmana nanging jeneng sira iku dadi paran para kraton uga kalebu pangembat negara ana ing praja Maespati iki. Dadi Siadi uga duweni kewajiban tanpa beda kaya pun kakang ya kuwi melu mranata laksitane lekas maju munduring pemerintahan kang sarta amis bajining kahanan ing negara Maespati. Kamangka Yayi, kamangka pun kakang tansah kelingan apa sing dadi dawuh pangandikane Swargi Rama Prabu Duk Rumuhun kang jlentrehe pangarsa utawa pemimpin kang mumpuni iku kudu wicaksana putus lan kudu bisa migatekake marang sakwernaning perkara lan tumuli enggal gelem tumandang rampungi perkara kuwi mau. Kuwi pangarsa utawa pemimpin kang mumpuni sabanjure ya Yayi. Wong kang wis pinercaya dening lapisaning masyarakat supaya ngatur kendho kencenging pernatan amis bajining negara. Ya ratu, ya nayaka, ya pangembat raja, kuwi kewajibane padha wae Yayi. Kudu pinter sabarang reh seranane utawa carane kudu njembarke pamikir kang sarta wani nanggung wohing tumindak madahi sakwernaning panemu. Landhep sing dadi ciptane, landhep sing dadi panggraitane kang sarta tangguh lan gelem mawas diri. Apa dene pinter ngudari ruwet ingkang adhedhasar adil lan bener. Ditambah maneh Yayi kudu bisa manjing ajur ajer. Mula ya Yayi, mula saka gagasane pun kakang dudu rakyate sing dikudokke padha lan manut menyang ratune nanging kudu diwalik pangarsa utawa pemimpin kudu tansah budidaya manunggal lan madahi isi atine bangsa jumbuh kelawan kemajuane jaman Yayi.
marareh manguswamya ngambrengeng kadi karonaning kaswahasih ring marga Hamalakung risang gandha mastrat maca leng-leng lalu manguladi Surya mangrangsang wayah Surya mangrangsang wayah Umyus amara wayahanto Aduh Koko Prabu Koko Prabu jimat pengayoman kula ngaturaken agenging panuwun awit saking sedaya sabda tama paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang prasasat panuntun sejati sageta dados padangi lampah ingkang kedah kula lampahi Koko Prabu lan saged anyrambahi karahayon mapan wonten ing pertapan Jatisrana mriki Yayi Begawan iya. Saiki seje sing dirembug. Yayi. Sejatine sakliyane pun Kakang mung bakal tilik marang kayuwanane Yayi Begawan Risanggeni lan uga sakliyane pun Kakang nambani rasa kangenku marang keluarga ing Jatisrana. Sayektine aku kaya ngrasa yen to ana pertapanmu kene ana mendung peteng kang anglimputi. Mula Yayi, mula aja ndadak nganggo wigih areringa mara enggal siadi matura kelawan pun Kakang. Aja nganti ana babakan sing ndok tutup-tutupi kaya dene sok glogok banyu bathok ora mawa tedeng aling-aling lan aling-aling tedeng. Mara coba Yayi enggal matura krana wis ana pitung sapatemon kraton iki Yayi Panemban ora anetepi wajib sebo nglungguhi kelungguhanmu ana negara Maespati. Kabeh mau nukulake rasa jubriyane pun Kakang. Janjane ana apa to Yayi? Aduh Koko Prabu. Sewu lepat diagung pangaksama paduka. Estonipun waleh-waleh menapa? Jumbuh kalian dawuh pangandikane paduka Koko Prabu ingkang nyata waskita ing esti samukawis. Wonten babakan ingkang anjalari ribet lan ruweting penggalih kula mboten sanes kejawi namung kawontenan kula ingkang jinejer dados tiyang sepuh mapan wonten ing pertapan Jatisrana mriki. Duh Koko Prabu, estonipun waleh-waleh menapa wonten tiyang estri ingkang sampun omah-omah tegesipun sampun winengku ing kakung malah kepara sampun anggadhahi putra. Nanging tiyang estri kala wau maksih seneng laku sedeng bandrek selingkuh. Kesenenganipun saresmi kalian priya ingkang dede bojonipun. Duh Koko Prabu, kula ingkang mekaten kala wau ripalenggan sak mangke ngantos dados kembang lambe. Mahanani horeking swasana pertapan Jatisrana mriki. Satemahanipun kakungipun boten trimah wekasan gugat dhateng kula supados nibakaken paukuman dhateng wanita kala wau. Menawi kanthi dasar aturan negara mestinipun kedah kapatrapan pidana nanging ngelingi senadyan kula menika kalebeting pejabating negara nanging kula ugi jinejer dados brahmana ingkang mestenipun ndarbeni watak sugih ing pangapura. Mila
Mila kula nyuwun dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu supados nderek angrampungi perkawis menika duh Koko Prabu. Ya jagat Dewa Bathara wasisaning Abathara jagat Yayi. Babakan wong kekeluargan mono sejatine bisa dirembuk. Merga wong rabi kuwi mung netepi telung perkara. Ya kuwi siji dadi kanca urip, loro wong kekancan ing reh ngupakara utawa ngopeni yen to darbe anak utawa keturunan, angka telu rasa sanggama utawa nuruti rasa karonsih. Mula mestine wong kang ora duwe syahwat amarga cacat utawa sabab liya kuwi kudune ora perlu jejodohan. Yen perlune mung kekancan urip kudu mung karo wong liya lan karo nak ndulur ingkang ora jeneng bebojoan. Dene kepeksane kudu bebojoan, becike ya mung karo wong sing padha-padha ora duweni karep sanggama utawa padha-padha ora duweni syahwat. Awit yen to sijine syahwat sijine ora, iki mengko tangeh bisane iso tentrem. Selagine padha-padha duwe syahwat wae, yen to salah siji ora bisa weweh jatine rasa marem, kuwi mesti ndadekake perkara sing siji njaluk mempeng, sing siji ora. Kuwi iso marake ora tentrem, kuwi iso marake geger. Inggih Koko Prabu, mula sadroning tembang kang rinakit Sarkara, tulise para pinter wis ngandharake unine rah arahan denira mrih manis lumekasa yen wis nunggil karsa sarwa sareh laksitane ririh rehing pangruruh lir bermara mangarasari pamuriing Sarkara kang ning Puspitarum prayitna tan kawistara tinalaten salagane tinaliti dumadi tanpa sangsaya. Wong karonsih utawa kumpul bojo kuwi kudu netep-netepi syarat-syarate supaya nggone bebojoan aja nganti ana salah siji kang laku sedeng utawa bandrek selingkuh. Syarate ya kuwi kekarone kudu nandang rasa pangrasane jiwa, rasa pangrasane jiwa raga. Syarate wong kumpul bojo utawa karonsih kekarone kudu ngrasakne telung perkara, ya kuwi siji gembira, loro nikmat, telu marem. Siji gembira, loro nikmat, telu marem. Aja mung mburu butuhe dhewe, maknane aja mburu gembira lan mareme rasane dhewe, nanging ya kudu ngarah-ngarah ngangkah marang pasangane supaya uga melu ngrasake jatine rasa marem. Balik ana pirembugan sekawit Yayi. Lamun to Yayi risanggeni, lamun to Yayi risanggeni takon babagan pidana utawa hukuman, yen to si kakung mau wis kelakon gugat marang jeneng sira Yayi, kabeh mau mungkari saka ngendi anggone nyawang. Gandeng sira Yayi uga klebu pejabat ing negara. Muga melu-melu anetepi tembung adil lan bebener ya Yayi. Leng-lenging driya mangu mangun gung kanduhan rimang
lir lena tanpa kanin lir lena tanpa kanin yen tulusa mengko sang dyah utama Koko Prabu saupami anggenipun bandrek selingkuh kala wau namung nembe kencan semayan kewala lajeng paukumanipun menapa yen to lagi kencan semayan mongko durung nglakoni apa-apa kuwi manut aturan Maespati cara kuna wis dipecut disabet nganggo ri penjalin kaping 7 nggih lajeng menawi anggenipun kencan semayan malah sampun kelampahan kaping setunggal minggahipun kaping kalih yen wis kencan semayan kaping pisan utawa ping pindho kudu dipecut nganggo pecut wesi kaping 10 banjur dipepe ning panasan suwene 3 dina nggih lajeng upaminipun anggenipun bandrek selingkuh kalian priya sanes kala wau sampun marambah makaping-kaping mongko sampun dituturi tetep mboten gugu nek ora gugu dikandani mongko wis marambah makaping-kaping kuwi kudu diketok tangane menawi sampun marambah makaping-kaping mongko nyatanipun malah semu ngece lan ngina dhateng kakungipun punika pidananipun menapa ora jane wis sapa to kuwi kok enek cah wedok mamah kendali mangan ati wis sapa perkawis nami badhe kula simpen langkung rumiyin awit upami diaturaken sak mangke mesti kemawon badhe dadosaken ramening swasana ya yen pancen kowe mengkono mung wae iki wis titi wancine manembah marang Gusti kang akarya jagat duh Koko Prabu Jimat pengayoman kula sampun tanggap menapa ingkang dados kersa paduka sumangga kula dherekaken mlebet wonten pepungkuran ing pamrih langkung sekeca anggenipun badhe pirembakan babakan iki ya aku tak ngampil papan sing cedhak ana kelawan sanggar pasemeden kinarya pirembukan catur netra kelawan sira yayi kawula non ngestaken dawuh Njeng Koko Prabu Patih Citrayatna kowe nunggu ana njaba sedhela kawula non ngestaken dawuh sinuwun dadi atur-tur miturut anut sumarah ning Gusti dene siji miyang utama panindak ing praja adil bejo dadi bandara ong
Koko Prabu. Om